Mangkahang grus-rus sumbar Lindhu ketar bumi konjing Kumaluduk kuntur katok Pemop kang coloni di lumembak banyu mambang Tusang Wisnu Bathara arsa nglebur bumi piye iki barisane kaya ngene piye mandek iki barisan cara ngendi parandene sing ngarep mandek sing mburi ngengsek sing tengah iso dadi pendeng carane kaya ngene kaya ora ngerti sapa iki komandane basiran sapa iki sawangan anane iki mandek mergo ning ngarepe ana pepalang ki ana wit-witan sing gedhe semono rubuh ning dalan kae aku karo kowe iki dadi prajurit aja mung perang bae aja mung nggawa wujude senjata manggul wujude gada ning kudu mbebantu marang wong desa lamun to sadroning bebaya yen nang tengah dalane ana wit sing rubuh ngene iki awake dhewe ya kudu nindakake abri masuk desa ngono kae dandani dalan dandani jembatan lan dandani liya-liyane cocok yo ayo diresiki disingkirke supaya ning dalan ora ana sing ganggu gawe ayo singkir ayo maju kontrol baris yo maju ngasep maju kumyuk swaraning wadya kang mampah kumpul sajuru-juru nyame pernah
para mangsa amoting kayon punika akhirat senaroko si penunggu patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja di dakwalat lah iya bener kandhamu wali sumber kesiwa iki sing jenenge Antasena dasar Baranyata upama ora ngguyu mak plengeh kowe iki kau pangkling karo dapurmu nek malih tuwek men to lewe iki le gumun aku kowe iki sak anakku lho parandene iso tuwek kaya ngono lho kowe ha
Sing kok pikir iki apa? Ngono. Aku mesti bisa nggambarake, aku mesti bisa ngukur kenapa umurmu lagi semono kok tuwek. Mesti rumangsamu ning donya iki sing ayu dhewe mesti bojomu mesti. Wong yen duwe paugeran, duwe petung, nek sing ayu dhewe iki bojoku, kuwi goblok-gobloke menungsa. Metu njaba le. Munggah rono lho. Men kowe ngerti kaya apa to jagat digelar karo pangeran sing nyatane gebyar ke langit jingga ngono kuwi. Nggih. Kowe tak kandhani. Kowe mesti kemlurusen lemu mikir kenemenen anggenmu ngabdi marang negara, kowe mung dadi wong sing jujur, dadi wong sing gemi, akhire ora iso dadi wong sugih, dadi satriya, dadi pejabat. Yen ra sugih dadine gampang tuwek kaya kowe iki. Kowe tak bocori, yen ora kanca ora tak omongi. Wong ki yen pengin dadi wong sugih kaya Swatama, syarate ana 3. Syarate wong sugih ki ana 3, 1 sregep nyambut gawe, 2 geminastiti, 3 mentalan. Lamun to 3 perkara kuwi kok tindakke kelakon dadi wong sugih ning enek eleke. Eleke apa? Mesti diserik karo tangga teparu. Luwih becik aku dadi prajurit sing jujur kaya mengkene ngabdi marang negara, ladi marang wong cilik tinimbang kok wong sugih kaya dapurmu ning nyatane sugih mulih mengidek-idek karo para kawulamu babar pisan ra memper. Wong model kaya kowe kuwi wani nyiksa marang para kawula, nyamah karo wong cilik, gawe rekasane wong cilik, tangurunga karma pala sing bakal mbok tampa. Raimu mesti bitu-bitu bakal kowe. Ngomong apa iki? Ora perlu kakean guneman sing tanpa guna kowe nyimpang ngiwa utawa nengen. Sing to karepake endi dagelan Semar Gareng Petruk Bagong bakal rangkel gawa marang negara Ngastina. Apa kira-kira ora melek mripatmu lamunta Panakawan papat kuwi isih leladi marang para Pandhawa lan kabeh putra-putrane. Yen nganti kowe nekat salin mungsuh aku ya wani. Yen pancen wani ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu. Boyongen Kyai Semar Badranaya marang negara Ngastina waton pinter njebol dadane Antasena. Piye? Prodhamon tak lir kinetap supaya enepe Sojo bang mawingo wingo angin si keparat murang tata kaya wong lanang
Wah. Wah. mundur, Sorkayu tanding. Sawoy pangling karo ponakane lanang. Wong jangkar bumi Antarja. Pakde Sorkayu ya. Praminggat dadi ndok pengamun-amun. Kaping sirahmu. Wah, siap. Hei! Wah! Oh. Wah! Hei!
Wah, hek. Loh, bendeles. Ha. Wah. Wah. Hek. Loh, hek. Loh, ah. Hei. Oh. Hek. Wah. Oh. Hek. Wah. Hei. Hek. Oh. Oh. Wah. Wah. Hei. Oh. Hek. Loh. Ah. Pecah sirahmu ini. Hei. Wah. Ah. Oh. Ah. Hai. Oh. Loh. Hei. Hei. Wah. Ah. Pecah sirahmu. Hut. Ah. Ah. Oh. Ah. Hei. Wah. Weh. Wah. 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 Dadane murup satebah. Gatut kaca. Dasar Purnyoto. Wong katon marmor minggat gimbal dasmu. Widyan. Ha. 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 What? Wait. Ah. Wah. Ah. Oh. Ah. Wait. What? Ah. Ah. Wah. Hey. Oh. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. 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 Oh. Ah. Weh. Wah. Ah. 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 Weh. Oh. Ah. Ah. Weh. Biara. Wah. mawon kang katrajang
ing sahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata pripun kabare man para sata Kurawa anggenipun tanding kalian putra-putra Pandhawa pripun kabare menapa kinten-kinten Kurawa saged unggul ing yuda kenapa kowe ndadak takon mengkono Dursasana genti kowe tak takoni nalika kapan taun pira lakone apa sing nanggap sapa Kurawa perang tik menang lah menang napa kalah kalah ya mung banget Kurawa mung ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mlinjan yen pancen Kurawa kasor nggo wangsul kemawon tinimbang kewirangan yektine sing tak jagakake iki ana sing tak golo-golo sing tak jago-jago bisa unggul ing yuda ki ana ora ana liya kejaba mung Werkudaraning Ngastina sinten Werkudaraning Ngastina wong Banjarjunut ya kuwi kowe Ngger Dursasana kula ken pripun majwa perang yen Kurawa cepete liyane kabeh do dadi gotongan ki memper nanging lamun to kowe beda nggih kowe iki satriya sing prawira ing yuda digdaya Surasekti Mandraguna ndak kira kowe bisa ngentasi gawe musuhe sinten mawon ana Antarja Antarja nika putune Ula upamane Antarja mangke cilik kula gawe lara gedhe kula pateni mesti mbahe nesu mongko mbahe iki dewane Ula yen nganti Ula sak donya diperintahake supaya ngruyuk dumateng Dursasana kula tan wurunga badhe katriwandan merga teng donya kewan sing paling kula gila niku Ula niku sanese mawon yen kowe wegah tanding lawan Antarja isih ana ya kuwi Gatotkaca. Lah nika Bayabang umur setahun wis digodhog wonten Kawah Candradimuka. Ora mudhar parandene malah bingar-bingar, ora sirna parandene malah digdaya lan dewasa. Bisa mateni ya kuwi mungsuhe para dewa sing jenenge Prabu Kalapracuna lan Patihe Sekibu. Yen sakniki kula perang kalih Gatotkaca mongko Gatotkaca iso mabur tan wurunga kula badhe kewirangan. Sanese man isih ana siji ya kuwi Antasena. Ha nika bocah degleng perang kali Antasena menang ora kondang kalah babar wirang. Sanese man lah anane ger kuwi anane ya mung Antarja Gatotkaca karo Antasena ki nggih jane gayeng rame ini lek kula musuh kali jenengan dapurmu aku ora tau gelut ora tau padu umurku wis semene perang iki mung ngarang-arang karo mbokmu cilik kuwi wae mung iki pantes-pantes angger turu wae mbokmu cilik mending nyingkur angger aku turu watuk ngono iki mbokmu cilik muni ya elah jek urip cangkem apa dadal lah nyatanipun musuh arep bayi mboten ana rajine kula mangke ning ana sing muni elek karo kowe sinten Antarja nyumbari saka kaduan kupingku krungu nyumbari pripun aja mung para Kurawa sing tembri-tembri sing cepete-cepete ayo kae Dursasana sing kaya sapi nyikaranken majurine sinten mung ngoten niku Antarja edan ora dawa umur jarak perkara karo Banjarjunut kowe mudaraimu kowe ora tak perintah kaya ngene mokal kowe gelem perang ngatasi kancane dhewe adus keringet yen perlu adus getih parandene malah sila tumpang sikile edek ngrokok klepas klepus yo lek rokoke dhewe njaluk kancane lho bangeten rokok njaluk rek nyilih nyonyor raimu kowe dur semekean
Nyidam terbelelegan golek momongan bopuluk golek pasangan merangi tata ngrajamu. Antarja kowe muni sing ora-ora. Kowe nyenggol daging waras aku duwe dosa apa karo kowe? Duwe perkara apa karo dapur kowe nyumbari aku muni elek karo Dursasana. Duduk karepe dhewe, ora mudhar ana tanganku derajat apa. Nyata yen pancen kowe bocah prawira aja maju siji loro maju bareng. Ngebluk ora bakal gigrek kulku salombo Antarja. Tancang jenggot gembrek-gembrek Antarja kok kowe no eneke aku butuh karo Antarja. Kakang Antarja ngasuh wakile Antasena, aku ora nampa wakilan kudu karo Antarja. Gelem ya musuh Antasena, ora gelem ya musuh Antasena. Ya ampun genah iki mesti diblocokke karo sengkune asli. Monggo sepanduk wis nulis, layang kabar wis nyebar, anggene maju perang sing jenenge Dursasana bareng tekan kene salin mungsuhe. Aku yen perang karo kowe akeh remuke, sing remuk sapa? Aku iki lho. Lah aku musuh kowe aku gede-gede gombior kaya ngene kaya wujude blek ada kerupuk dijawil breng-breng-breng tak joto tak plenyok tenan. Yen pancen rawani mundura Dursasana ora sae no. Kadung dikeploki wong pirang-pirang tek mundur. Lah banjur palungguhan iki karepmu piye? Nah iki kerjasama. Kerjasama piye? Eto-eto perang karo aku. Upamane ngantem, aja kok keneke. Lah aku tak ambruk. Aduh yo. Sing baku ketok perang. Piye? Eto-eto piye? Tulung njaluk tulung pisan iki. Ya aku kok jaluk tulung etok-etok ora apa-apa ning aku kudu menang. Iya ora masalah. Aku kalah 10.000 100.000 ora apa-apa nggih hiburan ning pos. Yang penting ben ketok tumandang. Sepakat ya, Le? Ya. Etok-etok lho, ngantung kurang sekira. Aja kok kenekne meteng kok. Mulih sing ora-ora wis to ngono ya. Hah? Ya manut matur nuwun. Antasena. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Ing kene dalan patimu ora minggat pecah sirahmu ora mudhar derajat apa. Etok-etok lho, Le. Bengokmu banter men lho men ketok greget. Oh iya. Bruki dadi glepung. Ngalih tak bruki ngalih. Oh irat. Ngono. Alhamdulillah raiku pas tletong. Yo, iya. Apa-apa. Serasa diraupi golek garing lek nglentek dhewe. Aja minggat Le. Oh. Ini jenenge perapatan. Iya. Ngono. Cah sekolahane pertama ngene dhisik. Perkara trampil ki kere sing penting iki sik. Lho, lah. Ya no ya. Ayo. Bruile. Wah, ngono. Nggenmu sama apa no? Dalem nggenmu sama apa? Iki dilungkas ketok arep panen. Syukur tandurane apa? Pari. Syukur. Elah muga-muga panene lancar gemari palo jinawi. Ya. Lah ngene Pak Di, Dursasana usum apa? Mbah, apa mergo awane iki sumu piye? Nggen ku isine wong meteng ae. Gumun plentas. Kaya ora nek kegiatan liyane modele. Wis rabi Le. Dalem wis rabi. Loh lali wae piye? Lali piye? Aku wis rabi. Loh entuk candhi. Genah putrane Paman Arjuna no. Lah sapa? Manowati. Anak Ibu Manowara. Dian sing nalika direbutke karo Lesmana barang kae. Iya, wah syukur wis anak-anak. Isih cilik, umur setahun. Lanang apa wedok? Lanang. Sapa? Susena. Dian. Ya muga-muga anakmu dadi bocah sing apik bisa mikul dhuwur, mendem jero kelawan asmane wong tuwa. Lan nuwun sewu, apa? Dursasana ke garwane piyayi endi? Garwane Dursasana piyayi ngendi? Nganti saiki alamate po jelas lek ku nemu ya ning Gunung Bulu lho.
Saiki alamate ora jelas nek tak takoni meneng ae ngono kuwi ya. Mergo kabeh mau Sik. Kowe tenanan. Aku ora sengaja. Sengaja karo rai rasane padha. Ngantem apeng nyawang kowe dadi 3 dadi 4 bintange pirang-pirang. Aku njaluk pangapura babar pisan aku ora njarang ning gliyeng tenan. Tak tutulne aku semaput. Sing penting metu kringete, sing penting ketok tumandang. Andum slamet ya Le. Sego kupat sego liwat ora liwat andum slamet. Ya. Muga-muga kali saka bebaya. Iya. Tuku dawet sak cendole. Katoke ngapret ketok kondalan. Wong tuwa ora urus kaya ngono kuwi. Yogya malih kinarya palukti Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange kados pundi Bapak Durna? Anak angger ngawangga. Mboten patut babar pisan para kurawa mboten saged merantasi damel. Tartamtu menawi wangsul dhateng negari Ngastina mboten pikantuk karya dipun dukani lan nampa pidana saking angger anak Prabu Duryudana. Lah samangke kersanipun kados pundi? Ingkang kula jagaaken mboten wonten sames kedawi namung jengandika angger anak Prabu Basukarna. Mang tingkes pranaan Pandhawa nika mang nyingkir babatane barisan. Santut mergut ngembat watang ngrabasa mungsuh sangkep dojo antaran bau saya akti iwo Antasena. Iya Pak Di. Bektiku kunjuk marang Pak Di ngawangga. Ya. Nadyan to sajroning payudan parandene isih genep tata kramamu. Kowe nyingkira, kowe minggir. Aja melu celeng boloten kebolaten tak boyongi Kyai Semar. Yen aku ora entuk, tak babati barisamu. Nuwun sewu. Janjane aku ngiman karo Pak Di ngawangga. Merga yektine panjenenganmu ki dudu Kurawa ning pirangane pepunden Pandhawa. Wong semene kabeh ki wis ngerti lamun to panjenengan ki ndarepe para Pandhawa merga putrane ya kuwi Simbah Kunti Talibrata. Mula nuwun sewu pasuryanmu ki memper kaya para Pandhawa kae, ora memper kaya Kurawa kae.
Mulai maneman lamun to isih manggolong marang golongane wong Astina. Ayo kumpul wae karo pepunden Pandhawa men mulya, men tentrem lan seneng penggali Kanjeng Hyang Kunti Talibrata. Aja delangap-delangap atur ngucap. Bayi wingi sore ngerti apa kowe? Yen Semar ora ndok menehake pocok janggamu. Yen bakal mocok janggamu, janggane Antasena aku tugelen. Yen perlu ndok pateni aku ora bakal wani karo panjenenganmu. Yen kowe bisa mateni aku malah aku matur nuwun. Nyibarate kaya pakdeku sing nyuwargake marang patine Antasena ilang nyawamu tenan. Dadamu. Ya. Ho. Ya, Pakde. Dan nyepelake wong gerang. Oh. Kira. Ho. Ho. Marah. Antasena, eman-eman tanganku. Kowe iki pepundenku sing wajib tak pundi-pundi tak beteni. Dosa apa sing tak sandang lamun aku wani sumantaka karo panjenenganmu. Iblis kowe. Ayo Mas. Mo. Malso kowe. Ho. Malso. Mo. Yoli nantang nyilani dodo nepak mustaka nyepelake kawan ratu ngawung gandeng wis mirang-mirangake kawan Karna kepeksa aku tega tegel mentol karo dapurmu Antasena tibani Kiai Kunta kontal nyawamu apa Pakde? Senjata pamungkas Kyai Kunta. Potho janggamu glundung mustakamu. Maragake tibakno. Tibakno pener guluku. Sak goblok-gobloke Antasena aku ngerti karo sejarah Pakde. Bimbien janjane pusaka Kunta Dwiasa utawa Kunta Wijayandanu karo dewa diparingake marang Paman Arjuna ning kok begal ning dalan kowe ngaku jenengmu Permadi ya ora? Ning parandene dewa ngapura kelawan kowe merga kuwi kok nggih piandel besok lamun to dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun anggenmu besok tetandingan kelawan Paman Arjuna. Yen pancen durung Bratayuda entuk tibakake monggo tibakno ana gulune Antasena. Yen nganti ana bendune dewa welake Bathara aja ngluputake aku. Yen aku mati aku tak gugat karo para dewa. Kepiye Narpati Ngawangga nibake Kunta sadurunge Bratayuda kleru apa luput? Edan.
sakwuse miyos saka sanggar pamujan Maragaki paringa dawuh Arjuna ripalungguhan iki kudu kepiye nuwun sewu nggih Den kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami ripalungguhan samangke kula suwun para Pandhawa mandiring pribadi merga Pandhawa niku ngibarate dedaharan ngoten sampun mateng ing samukawis sampun boten kirang ing samukawis nadyanto gesangipun tanpa Semar kula kinten tetep nyebar kautaman kula tek mesake kalian para Sata Kurawa nika bener kandhane Patih Sengkuni lan Pendhita Durna kula niki danyange wong tanah Jawa dudu danyange Pandhawa tok mila banger bacin butek bening cilaka lan mulyane wong Ngastina apik lan eleke Duryudana kula ya melu ngelikake kula tak nyuwun pamit dadi panakawane wong Ngastina sampeyan kudu iso mandiring pribadi Kakang Semar Kakang Badra Permara reh manguswamya ngambrangeng ambrangang kadi karunaning kaswasi aneng marga mamalakung piye Kyai Semar sing ndak kersakake piye tinimbang saya suwe iki getih lereh-lereh banjir marus sak dada jerone mapan ana ning klampis ireng kene nggih Penemban Durna sak sampunipun kula glijah satemah kula ngerti kalian pernah sak sampunipun kula ora arik kula ngerti karo barang sing apik bener ingkang mangdhawuhke bilih kula menika pamonge wong tanah Jawa klebu para Sata Kurawa lah ngono terus mila sakmangke kula tuturi kula nderek menawi badhe dipun beta dhateng Ngastina mongko ngelikake dumateng Duryudana lan Kurawa kula namung badhe manut nah rak ngono ayo bareng sak lakuku Kyai Badranaya sarawuhe Kyai Semar Badranaya ning Pendopo Agung Negara Ngastina. Aku minangka sulihe para kadang Sata Kurawa ngaturake pambagi kunju ana ngarsamu Kyai Semaya. Mbegek-ugek sadulita melae-lae. Inggih sinuwun. Sinun Prabu Duryudana wilujeng niskala anggen kula sowan
Pandonga kula mugi-mugi ndika sedaya tansah pinayungan dening kabagyan anggenipun netepi dhumateng dharma kautaman. Kyai Semar, muga-muga pekang dadi pandongamu bisa numusi kelawan Prabu Duryudana. Bombong Birawa rasane ngatiku tanpa beda kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Diniri palungguhan iki panjenengamu kepareng minangkani pamutahe Duryudana supaya dandani moral lan uga pakartine para Sata Kurawa. Mula kang mangkon wis ora srantu ora sabar rasane ngatiku kepengin ngerti tembung mutiara sing bakal didhawuhake dening Kyai Semar Badranaya. Ah nggih. Inggih ngeten nggih. Nun sewu. Kepeksa ndak jabel basaku supaya wis ora ana rasa ewuh pekewuh lan upamane kandhane Semar iki mau cocok sajroning batin monggo diagem ning kok semune kaya eri ingkang mapan ana ati badhe mangguang adoh Semar ya ora bakal kuciwa urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula wiwit saka ratu nganti tukang golek watu yektine sing apik kudu rukun sadurunge rukun karo wong liya apike rukuna karo awake dhewe tegese antarane lair lan batin jiwa raga sukma ati lati lan pakarti kudu nyawiji apa meneh dadi ratu utawa dadi satriya antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh sing tegese netepi tembung bawa leksana. Nah yen bisa rukun karo awake dhewe banjur rukuna karo keluargamu terus dijembarake meneh rukuna urip karo pepadanmu yen saka cilik-cilikan luwih dhisik kerukunan utawa kekuatane desa kadipaten nganti tekan negara kuwi yektine sumbere ya ning rasa panunggal merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane Ratu Sentana kelawan wong cilik sing akeh ratu wis ora gagas marang nasibe kawula semono uga kawula wis ora bisa ndongake marang para penggede anane mung maido lan nyacat karo panguwasa yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan ora mathuk nganti kapan wae negara mau tetep kisruh ora bakal bisa rahayu. Mula ratu lan kawula kudu rukun dene rukun kuwi yektine diwiwiti saka nggedhekake rasa tresna dene katresnan sing sejati kuwi mapan ana pandonga ingkang ikhlas lan tulus lan donga sing bener kuwi yektine ora mung ndongake karo awake dhewe ning kudu ndongakake kanggo wong akeh. Yen ratu ndongakake marang kawula kosok baline kawula ya gelem ndongakake marang pimpinane supaya tansah diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggone nata marang negara. Lah kuwi sing tegese gunggung kumpule gletek petele kabeh kudu rukun karo awake dhewe rukun karo keluargane lan rukun karo bebrayan agung lan yektine nuwun sewu Ngastina iki wis ora kurang sawiji apa Ngastina iki wis ora kurang sawiji apa kurang wegik apa ya kuwi Sang Mahatma Bisma sing rina wengi tansah nuntun marang wong Ngastina kurang pinter apa Pendhita Durna sing tansah paring wewarah kautaman klebu ripalungguhan iki Semar teka kene pisan yen pancen atine kaya banyu ya bisa bening yen nganti atine atos kaya watu mbok tak tuturi nganti entek sing dadi swaraku tetep sampeyan mboten gugu. Lah saiki ngene
njaluk lilane Ratu Ngastina. Ndak tropong saka kaduan kowe mung numpuk bondo, kowe mung nyugihake karo keluarga, kowe mung mburu karo klimising lambemu dhewe lan blenduke wetengmu dhewe. Kowe ora gagas wong cilik sing padha melet-melet uripe. Mula kowe kabeh kudu bisa nebus dosa, kudu bisa genti labuh karo wong cilik. Ewadene carane bandamu bondo negara kabeh rong perangan setengah wenehno karo wong cilik kuwi kanggo dalan srana nebus dosamu karo kawula Ngastina. Sorote pandam sumuluk hamadang jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Hyang Manahan kong Kyai Semar Badranaya sebabe apa bandane Duryudana kok kudu diwenehake marang wong cilik nganggo waton apa nganggo dasar apa merga saperangan bandamu ki yektine dadi hake wong cilik. Negara kuwi bakal tentrem lamun to disumbang dongane para brahmana, adile para pimpinan lan uga taate kawula lan sentana marang aturane negara. Ewadene kang pungkasan negaramu bakal tentrem lamun to disumbang dongane para miskin. Yen sampean ikhlas lila legawa paring marang wong-wong sing butuhake sing kecingkrangan uripe. Sithik mboko sithik bakal temata urip sampean. Ora sotah aku tumindak kaya mengkono. Kowe aja ngawur-ngawur gawar Kyai Semar. Bondo negara iki merga le kringete para saka Purwanggene nyambut gawe toh jiwaraga mapan ning kraton Ngastina. Lah kok enak kapenak dipasrahke karo wong cilik iki nalarmu kepiye? Ora tinemu nalar babar pisan. Yen nganti wong cilik diwenehi bondo disumbang karo negara tanpa urung dadi wong lumuh, wong kesat, ora gelem nyambut gawe wong jagakake marang sing ana dhuwur. Mula aku ora bisa nampa. Yen pancen ora bisa nampa, Semar ya ora apa-apa. Merga dapuke Semar niki dadi pamong. Pamong iki kewajibane mung momong. Kewajiban kula yektine mung 3 perangan, 1 nyontoni, 2 ngandani, 3 ndongani. Dene sampean ora gugu, kewajiban kula wis gugur. Ning kowe mapan ana Ngastina padha karo iwak kecemplung wuwu. Pandhawa isa digdaya Surasekti Madraguna merga ditunggoni Semar Badranaya. Yen kowe mudhar Pandhawa mulur mungkar cacing rabi jaji. Sakmangke lajeng kersa sampeyan piye? Aja kaya bocah cilik Kartomarma. Glandangan Semar Badranaya. Ganjaran sing dok tampa gedhe lamun tok bisa mocok janggane wis tak akan dawuh iki. Kadang waran den becik besok mendemo baris Angger anak Prabu Jaka Pitana menika kados pundi yektosipun sampun lega raos sing manah kula amargi Semar Badranaya kersa kula boyong dhateng negari Ngastina supados ndandani dumateng moralipun Kurawa. Ning nyatanipun bareng dumugi wonten mriki malah paduka sia-sia kados mekaten. Wonten sanggugu kandhane Semar Badranaya. Kula duwe sangkit rungsit duwe rekodaya. Yen Pandhawa tanpa Semar hampas brabas, ayo pawan. Kurawa kon siaga ing diri sawijining kanthi. Semar digawe pengewan-ewan. Aken dawuh. Oh, ketrate pun
Semar Badranaya. Cetha lamun to kowe ora kena ginawe becik arep dimulyake. Dilelemu awake mapan ana Ngastina parandene juweh ngreweteh ucapmu kaya mengkono. Lupute Semar ki mapan ana ngendi? Ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Ripalungguhan iki yen nyata kondange kuwi Dewa Ngejawantah ketokno kaprawiran tambi ngono iki Kartomarma. Kula mboten enten gunane yen perang kalih sampeyan. Merga kanggone Semar ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Iki prewes lambene. Mati jeneng aku. Wah. Malas Werkudara wis mapan ana Ngastina. Yektine aku ora bakal cawe-cawe tumrap lakon iki. Ning kebangetan anggenmu sia-sia karo Kyai Semar Badranaya. Apa abang? Arep tak jur arep tak uluh kuwi urusane Kartomarma. Angkemmu ora. Pandhawa do nglumpuk ning Ngastina. Ora sah ngenteni sesuk-sesuk kenceng Bratayuda. Wah. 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 Ah. Wah. Sopantuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ngelmu bangkit. Kyai Semar Badranaya. Pelakon iki ora dadi padang parandene malah saya dadi peteng. Ora udar parandene malah ruwet kaya mengkene. Pendhita Durna. Kowe krasa apa ora? Wong Ngastina mligine Kurawa patrape do ranggenah ngono kuwi ngibarate tanduran sing nandur ki ya kowe. Lho, lupute Durna mapan ana ngendi? Saiki mara gage ora ariken nalarmu glejahan pamikirmu. Nalika kowe sumanggem saguh dadi gurune para Pandhawa lan Kurawa, yektine kowe netepi tembung milik gendong lali. Butuk lor kena kidul merga saka seri ing batinmu merga mbiyen ning Pancala kowe diajar karo Gandamana satemah rusak budayane Angga. Kowe merkitik minterke Pandhawa karo Kurawa sakwise do pinter ndok perintah supaya mbedah Pancala ngrangket kelawan Drupada lan Gandamana. Kowe mirang-mirangake Gandamana. Anggenmu mulang karo muridmu mbiyen, anggenmu paring ilmu karo siswamu mbiyen,
kok dasari rasa serik lan memungsuhan mula entek-entekane nganti jagat iki kiamat Pandhawa Kurawa ora rukun ki tanduramu aduh mati Kae manjur kepiye lakon kudu abote kaya mengkene. Lah ripalungguhan iki ngene. Apik-apike menungsa ki lamun to gelem ndodho karo keluputane, gelem rumangsa karo dosane. Merga yektine kuwi minangka dalan ingkang tinarbuka kanggo ndandani pakarti gelem mertobat ana ngarsane Hyang Widi. Lan aja semelang, aja kuwatir watone anggenmu mertobat ki tulus lair kandas batin. Pangeran bakal ngapura marang kowe merga pangeran ki sipate maha welas lan asih kumbaya. Sapoto miling angulan miling angulan kula ngaturaken panuwun dumateng momongan kula para Pandhawa ingkang mboten negakaken dumateng kula. Iya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Tangeh lamun para Pandhawa sembada netepi marang Jiwatama, lamun ta ora nderekake marang dawuhe Kyai Semar Badranaya. Ha inggih. Nuwun sewu sinuwun punta Ndara Werkudara menapa dene Ndara Arjuna. Yektosipun tentrem niku dumunung wonten ing gedhene rasa syukur. Dene lelampahan ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae beja cilaka mulya rekasa niku yektinipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kudu gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah, ning dununge rasa syukur niku mapan ana ing rasa cukup. Kejawi saking menika, uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh ingkang dumadi niku sampun kinodrat dening jagat, pinurba dening Kang Kawasa, supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine tansah ikhlas lan tutwuri kalian kersane Hyang Widi. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung lan rugi, merga urip niku sejatine beja lamun ta uripe menungsa dilambari rasa syukur.
merga mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, marme saka rasa panarima, ewadene tentreme niku mapan ana gedene rasa sabar. Katentreman kayuwanan ingkang sinandhang dening momongan kula para Pandhawa mugi anyrambahana dumateng keluarga ageng Bapa Sarihadi Ismanta sak kula wangsa mangya tentrem lan rahayu tebih saking sambekala wontenipun namung nikmat mupangat bagya mulya ing salami-laminipun. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami purwa madya wasana sampun kula aturaken dene saripatine lelakon manggoleki supados sampeyan entuk wahyune ilahi.